izin Pak Ketua, Pak Camat, jangan-jangan abot ya. Tapi cara Pak Rito, I love you to pull kagem Pak Ketua. Apot-apotan gitu dilakoni ya. Kulo tanglet, kulo mau diperintah tentang Pak Ketua, kan nyanyi. Orang bisa ya tak lakon. Ini kulo tanglet tentang masyarakat, kulo angsal nyanyi nopun boten iki. Dan yang penanya garetok si Maur. Dalam? Angsal lagi, betul yang betul kalau gim. Angsal pak. Angsal, oke. Angsal. Kalau manut, teng Pak Ketua, masyarakatnya insya Allah manut Pak Ketua. Anu, moga ibu-ibu perangkat. Anu, nek niki sinden, sing agemane rasukane abrit, niki pinten sinden temenan. Tapi sing makin niki liwat niku sing sinden sing boten saged nyanyi. Dalam oh iya, bukan bu, kan uget-uget bu mangga mriki bareng-bareng monggo bukan cek mingga, bukan des cek jemenan liwung mas oh nggih dirancangi kali sinden nggih sekedap-sekedap pripun-pripun pak anu mas Sarawita liwung niku si artine napa liwung niku nggih napa nggih dadi cara liwung niku kan boleh ngarani kan angin nggih Pak. Ah. Ning cara rasa niku hatine berdebar-debar. Oh, berdebar-debar sebab kerawuan beliau Pak Ketua DPD Kabupaten Cilacap. Nggih, sing membawa berkah. Amin. Direncangi kali Waranggono nggih Pak. Sakit nggih. Mangke kula tang dateng bojone kula. Oh, nggih, siap. Ora wani nyong. Eh, Bu. Angger ora maju, aku dikancani sinden. Oh, monggo berarti ya. Bintang tamu nih niku Mbak. Orang kepenak di anu di kongkon apa ketua ngene. Orang tahu gue tuket ngene. Pak Friska. Ana Mbak Friska tekan sini. Monggo Mbak Friska. Karo ibune Pak. Nggih, monggo. Monggo Mas. Lagunipun Liwong Mas. Iramane banterna Tak
Siap, nggih. Kopi wonten klentilipun nggih nyuwun pamuten ugi sedaya masyarakat. Monggo dilajengaken. Nggih, matur nuwun Pak Kades, mugi berkah, sehat selalu panjang yuswane. Amin.